Ora dedek-dedekan lah. Mulai anak. Cilikmu tau ngarit tuncal gak, Dok? Tahu. Lah, engko ndang kancane lek gak ngono home ae penak umpah. Kok golek nggon aku kene ngono. Kuwi ora padha ya karo kuwi. Cetak maksud iki nggone royokan gak. Nggone gak royokan tapi ora padha nggone karo dim-dimang iku ora enak ya. Hmm. Nggone wis nek kono kuwi nggone nek kono kuwi ngono. Ya di nomor ini ya Pak Krim. Gak. Wes tak tinggal mulai lek bangga kok mulu aku kok jipek aku aku ki ngono. Gak ngono lho kan ngeri. Jawab cah-cah kan urung dong pos. Urung tak bilang kaya ngono bangga orang dong ya bangga. Misalnya menawar nae. Gak dong. Gone lho Pak Krim. Wah, aku lho posisi. Nggone atok karo kancane ki ngono. Ngono. Jarak. Gange kene ratan loro omongmu. Iya, bangga. Lek gange ado-ado kan pamano milih apa gak mek kuwi tok lah. Ora